Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Maksudnya sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nah, wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu. Sehingga memang nggak bagus untuk konteks ibadah, tidak bagus. Jika dirasa bermanfaat, jangan lupa tekan tombol subscribe dan share agar bermanfaat ke banyak orang. Misalnya dekne iku aku nak ra wiridan kok dibenci pangeran. Aku nak ra tahajud kok dibenci pangeran. Aku nak ra istighfar kok ra disepuro pangeran. Itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing ra ngalim ya. Ada pembatasan. Nah wong alim ndak. Dekne nak pas istighfar, ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepuro jenengan, wong jenengan niku zat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap di sepuro pangeran. Alasannya Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya ulang lagi, Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam apa tahu donga ihdinas siratal mustaqim. Wong dene cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah rumah berdasar dene donga sik apa berdasar masyiatullah. Masyiatullah. Lah misalnya untuk hidayah berdasar donga sik Umar donga sik ihdinas siratal mustaqim cek kafir apa kon donga. Paham ya kalau maksud? Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin. Enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan Allah ya fa'alu. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ora pati cocok. Kuatire nak jadi keyakinan di duit itu syaratnya duha. Terus Cina kudu akeh ada gak duha. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap wali meskipun bau bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i dawuh, anggere wong alim mesti wali, nak wali ra mesti wali. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat kan. Kayak kula ngoten niku ya srawani ndongakno wong elek tapi ya srawani ra jelas. Karena orang alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illah. Tapi mbok takoki, donga penting ta ora ya jawabe penting. Istighfar penting ta ora ya penting. Tapi ketika orang istighfar merasa aku disepuro pangeran syaratnya nak aku ngamuk mesti. Allah iku iso nyepuro kowe tanpa istighfar. Misalnya ana wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikeki ngombe disepuro ta ora? Sepuluh, itu istighfar apa ngekek ngombe asu? Ngekek ngombe asu. Malah ana wong disuruh pangeran malah kasusnya unik. Ape zina wis karuan iso, jebule gak sida. Mau ra sida kok dadekno di 10. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya. Maksudnya ya nyepuro, ya nyiksa, ya manfaati, ya matur roti, ya nrimo, ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, wong alim ya ngamuk. Lho ra iso pangeran kok dipaksa nampa, nek pangeran ngersakno ditampa, nek ora ya di toh. Itu konsisten. Cara nifati Allah itu konsisten. Lah nek wong alim mak subjektif. Nah istighfar mesti ditampa pangeran. Kowe ora tau istighfar, para kafir. Wis ngono. Makanya Abu Yazid Al-Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Dawono Habib Zain yang diikuti murid-muridnya. Tentunya kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus ibadah terus. Karena dia seorang wali besar tanya, ya Allah lalu yang setingkat saya itu siapa? Oh sing makome kados kula niku sing jawabe pangeran niku kira-kira ngene. Mbok jawabe piye ora takok, kowe ora wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawabe piye wong dene ra nabi. Ora wali kok takok wali. Ngger ngandel lah wis. Cangkeman. Jawabe Abu Yazid yo kancamu sing turu pinggirmu. Sebenarnya sih protes, ini tilam kula sholat. Ke sholat aku tenang dan aku kan aku wedinan. Tinggal ke aku nurono rahmatiku yang mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nak kancamu sing turu ngerti aku apian, dia nerang nak turu lah tetep aku apian. Lan aku men ditinggal turu mergo dene. Ternyata sing turu makome pangeran apian. Aku istighfar yang untuk rahmat, ora yang untuk rahmat, soalnya pangeran apian. Aku seneng bedene. Aminah Maghrib dia itu merasa aman dari rekodoyaku maksudnya dia ini happy, aku happy orang kaya kue ribet ya tapi aku yang sendiri kurang oleh kemudian cara berpikir ya orang walimu berkokakan ibadah ya sikut terus aku ya sebet lah aku makomku sing iku paham kira usah niru jadi
Jadi kemana makomku rival Abu Yazid lah kemana? Lah kowe salam sing kabeh mbok tiru Abu Yazid. Ku berat. Akhirnya Abu Yazid, tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngakui itu mungkin. Karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin fi'lullah itu tidak perlu alat. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Mulanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah, malah Allah ngekei hidayah Wahsy. Mergo laisa laka minal amri syai'un aw yatufa alaihim aw Muhammad senajan to kowe kekasihku nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud suwun mengkaji Nabi kekasih pangeran. Ketika Allah dengan dua sifatnya, ya Nabi senang mawon. Tapi barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Mereka Allah nak ngersakno pirawe. Ini betul. Anak Abu Jahal Ikrimah Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan. Lha umpama kowe nggih karangan kitab, terus karangane ngene, syaratnya wong untuk hidayah kudu tahajud. Syaratnya untuk hidayah kudu istighfar. Pemenang aku jadi ahli wiridan. Syaratnya mau coba lek ping 1000. Wong maca wae ora tahu kok. Wong karuan kafir kok untuk hidayah untuk syaratno. Istighfar karuan kafir. Tapi nek kowe muni ngene, hidayah itu wilayah pangeran. Allah bisa saja memberi hidayah orang yang sedang kafir. Wong kafir itu masih ada. Ya, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaiku nate donga wa mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Ya Allah, kaumku sing kafir-kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau donga njaluk hidayah. Ya ben roh jadi bedane wong alim mbek wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Jadi orang khusyuk yang biasa duha terus duit akeh. Oh mesti, aku rezekiku akeh jog sering duha. Kemudian untuk ijazah. Wah itu kenapa kira? Popo, aku jog motor hizib, santet rata. Padahal hakikatnya banyak rano sing nyantet. Aneh-aneh. Zaman ke orang motor hizib, selamat kan selamat wae, tapi jog sering motor hizib, sama kan selamat tuh mergo sering motor hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mandi, mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Lah situ kan nyantet ya sabenan weanan. Gak mandi, aku yakin wis gak mandi. Sing santri ya wis ra wiridan berarti gak jatuh, cuma sing nyantet itu ya padha wae. Dhisik ku jenenge tirakate para dukun santet itu mangan lirang. Mangan lirang poso geni. Saya kan bodoh, dukune ya konsultasi jaluk transfer, wah itu serangan kita. Ya kiai bodoh aja belum pidato nanti dua itu bodoh ramandi ini ketemu. Bulan jarang mau coba mau tolak santai, berkata sih yakin terus bodoh ramandi ini. Ben awaya faluma ya sah. Itu syarat mau coba mau dan misalnya mau kue ramandi kono yo ramandi. Ya tak baleni malih ya dadi wong iku dianut wong alim. Wong alim paling jujur ning sifate apa. Lan ana nak ngendikan watil kalam tal nadribu alinnas wa ma yaqiluha illal alim. Aku gawe contoh sing iso paham wong alim-alim. Karena orang alim itu paling jujur ning. Senajan to ya kadang saenake dhewe. Tapi dia ini duwe satu sifat paling jujur. Iki niku punya nyifati Allah iku loro-loro ya nyifati ad-darru an-nafi. Al-Ghafir ya Al-Muntakim. Allah iso nyepuro iso. Nah kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milah. Kayak kowe misalnya imam thariqah istighfar terus. Kayak kowe sing di sepuro iku ya kelompokmu tok liyane. Ora pati di sepuro. Kecuali ke mursyid sing alim ya jujur. Misalnya ora kan ya sepi ya, no? Sepi. Kayak kowe tukaran mbek bojo. Mesti pikiranmu nak kira ngalim. Terus bojoku tak jak kulon ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk ngene. Yo gak mikiri soal dilaknati pangeran iku kowe. Wong bedino gelem ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Soale pangeran iku nglaknati kowe. Wong karuan bedino gelem kok bedino ngejak iku kowe bedino ngejak kan mesti nafsu kan.
Sahabatmu gede kok bojo mari kowe elek. Pangeran maklumi. Nek dikon dijak wong elek ora seneng. Dong. Awas bener ora dipaham ora paham. Isoe pangeran maklumi, dikon wong elek ora enak. Bojomu ku ayu kowe elek. Bedina selayani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat bal malaika. Kata tujumu itu dijak sing lanang ra gelem dilanati malaikat ganti iso. Lho iso wae dilanati pangeran ku, mergo pangeran maklumi. Ukuran wong ayu tau gelem wis luar. Lah iki kon gelem terus gak muta-muta sak. Rumangsamu kawulane pangeran beda, apa ya kak? Allah ya pangerane cawe itu iku. Iso wae Allah maklumi, napa? Bener do njen keloni cah elek ora penak. Enak wae terus dolan jalil. Jadi maksudnya Kanjeng Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono. Tapi nang kowe terus over kan mesti pengen lan hibul muktadin gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe ojo geman tukang laknat wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat al-Ghafur, al-Muntakim, ad-Darub, an-Nafi. Itu harus kita tetapkan. Lane walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Angger kabeh termasuk asmaul husna kita harus ngakui. Meskipun kita tidak siap. Ya kadang ra siap, misalnya kowe krungu kabar aku ning kowe nyiksa, ning musuh tak sepuro. Kowe siap ta ora misale krungu kabar kowe. Tapi nek wong alim kudu sami'na wa ata'na. Jan musuh yo kawulane Allah, berhak untuk rahmate Allah. Kowe yo kawulane Allah, berhak untuk azabe pangeran. Ora iso terus didikte pangeran. Jangan baik pulau tok pasti, nabi pulau sing oke, musuh. Lo pangeran sih bapak intervensi, ora iso. Iku wong alim, biasa iki wong alim bilang pakai sing sepihak. Itu kudu di PHK, ora oleh jadi wong alim. Wong alim berapa? Sepihak. Nah, terus cerita berikutnya tentang sakit al-Balfi. Kados kula di guru bangun bapak pulau piyambak ora tau susah seneng. Karena susah itu keangkuhan, ada orang sufi-sufi susah itu keangkuhan. Jadi misalnya ini contohnya gampang ya. Saya itu misalnya rumah trogenis tak kayak Yoma, rasa dikai kedudukan disilai. Tidak menjadi menusokan makomnya untuk silian, tak silai Yoma. Yang kau ni wape ngube yo iso, pemangan iso gratis. Terus nih ngomah itu ketok berutu, kan menyinggung saya. Harus disilai gak bayar berutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Sakik al-Balfi itu jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sadat, waya atfal. Masuk wali itu ada waya atfal. Terus nenggone manakib ono wali sini wali itu atfal. Atfal itu jama'i tiflun. Tiflun itu ke anak-anak. Sakik al-Balfi itu jadi wali itu mau iktibar. Iktibar itu ngambil pelajaran. Dia itu masuk kampung sing wong ujek kemiskinan, mergo ana jadak ana pacak. Wong kabeh ku susah. Dia ketemu satu budak, orang terima santri ya budak, terima budak. Budak itu ceria. Dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pacak kayak kok happy. Terus dia jawab, aku duwe bos, duwe tuan sing di satu perkampungan khusus. Nek kono iku ana bustan, ana basatin, ana apa cara mriki niku kebun. Sing aku angger lesu ya terus mangan ning kono ae. Akhire sakit nangis lha iya. Aku di pangeran sing serba mencukupi. Kok ning donya susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku di tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlaq. Iku Allah Subhanahu kok susah ora gak ngregani pengen. Di sini ini dibutuhkan sifat tufulias. Kok caci cilik dolanan kok emangan ya mana, dolanan kok ayatus ya atus gak mikir. Lah kudune wali-wali ning bumi ini Allah ya ngono aja mikir rezeki. Wali kok gaji tetap. Wali kok daftar PPN, daftar penyuluh. Iku ya abot dadi wali. Wali kok gaji tetap. Amit-amit. Maksudnya ya oleh jadi orang muslim biasa, tapi ora usah daftar. Kalau cara sekretaris saya tak tolak awal, gak sah. Jadi orang kudu diizin gitu. Kalau kulon gua arep ya kadang susah. Kalau di murid sampean ya susah.
Pulang ya ono alim-alim. Nah ini kaulane pangeran. Terus pangeran nyepuro kowe ngekeki ganjaran kowe ora berdasar paham, berdasar fakta. Jadi ra paham lan afadhole pangeran turun ya dihitung wong paham. Sekali aku meyakini orang arah untuk ganjaran mau ngaji ra paham. Berarti aku dikte pangeran. Gusti jenengan ojo gaji santri sing ora paham. Ya pangeran tetap ya faluma. Yes. Dan kalau suwun ya sampean apen para pangeran tetapkan Allah sebagai zat sing bersifat bebas. Allah tetap ya falu. Soal kue jaluk ya jaluk wae berdasar fadli Allah Subhanahu wa taala. Lan akidah Ahlussunnah fi fa yu'adzib fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita itu mergo fadli Allah. Ketika Allah nyiksa kita itu berdasar keadilannya. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita agak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk surga atas nama adilnya Allah. Oke kok isom bus warga ya berdasar apa saja? Saya kira tak berdiri. Terutama sing mangane akeh kok kan mangane akeh. Mangane akeh setahu rabi ping pindho. Ning donya sudah banyak bikin kegah. Saya kira ini misalnya. Gak umumnya UMR ya, UMR ning Bantul piro? UMR ning Bantul piro sih? Piro? Piro? 1 juta? 1,4 juta. Saya kira hitung wae. Itu namanya piro? Kental lho. Terus gaji 1,2 juta ya. Nyewa omah, kos-kosan paling elek kira sabulan. Sing standar SSS kira. Ya itu ben kira fadhole pengira. Kok sabulan. 300. Terus mangan misalnya kos. Sekali makan. Sekali makan. Berarti kira-kira sabulan ya sabulan. Kan mau kos-kosan berapa? 300. Mangan sabulan umumnya wong. Semua tengah elek kok asik. 1,500. Terus kowe, lah terus PNS itu sedina kerjane iki. Jam 8 sampai jam. Gak umumnya. Senajan contohnya kantor biasanya udah mau koran untuk ngerumpi. 8 jam. Sing kerja 8 jam sampai pemerintah Bantul mau bayar 1 jam atau iku beragam misalnya kadang-kadang turun ning gone istana bupati ning gone kantor kabupaten ora oleh. Nganggo mobil dinas ora oleh. Lah saiki kowe iku dadi kawulane pangeran, mau kon salat 5 wektu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe ora disiksa kok adone. Maksudnya ngene. Nak njuk ibadah iku pantese ora mlebu swarga. Dadi misalnya pangeran nang mlebu swarga, Gusti kula mau salat nang mlebu swarga. Ngamal sakmono ora cukup mlebu swarga. Entek. Jadi justru berdasar adilnya pangeran swarga iku pantese kowe yo ngamal 80 tahun sujud yo 80. Tani kula untuk pantes untuk swarga. Wong selama menit kok jatuh. Iku gue bayar UMR wae. Jadi sholat tem iku gue tuku mangan tok ora cukup. Sementara wis kedung sangan ning bumi. Ana segara kok dus-dusan cek delok wong wudu. Wis masih ada. Gue nang masjid sering teko mergo undangan wis ribet tok. Jadi normale pangeran. Kowe kurang mlebu swarga. Perkarane opo? Nak nganggo adil-adilan swarga ora iso mbok tuku ambek amal ora iso. Nganggo adil. Tapi nak nganggo fadhole pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi mau pangeran nganggo adil aja alasan mlebu swarga wis aku takok. Alasan mlebu swarga. Mergo salat mung 20 menit ae. Wis ngono jare pangeran ngene. Lah karo dene kowe salat iku apa aku untung aku tetep pangeran. Kowe salat ra salat tetep pangeran. Nah bupati kan gak utang jasa ambek pemilih. Pangeran apa dadi pangeran mergo mbok pilih kan ora. Itu kowe ngamal kaya apa jare pangeran. Lah untung kok apa ngaku pangeran ra usah mbok pilih wis pangeran. Nah pangeran nganggo ngono gitu. Entek. Apa meneh pangeran ngene wis swarga go ganteng elek ra iso. Gak iso swarga khusus apa? Ganteng, mau elek ra iso. Ora sing untune karek loro ra iso. Elek-elek ya apa? Swarga. Lah terus sane pangeran, tapi nak menuju swarga kan dadi gane Gusti. Lah kowe wani biayai. Nata raimu iku. Entek akeh misale. Kowe iso bayar, gak iso kan?
Saya misalnya operasi plastik, rai wae jadi ganteng tak kira. Entek 10 juta, luwih. Entek 100 juta. Lah kowe ning donya zakat mau kira. Enggak iso. Mengenai nak es ngitung wong alim luar biasa, kan wong alim dirumus ya. Umpama wong mlebu swarga iku saking apikane pangeran. Nak ora mlebu swarga iku pangeran saking adile. Maksudnya normale wong pancen gak mlebu swarga. Ojo bakas nabi nabi kasih pangeran itu. Nabi ojo elok-elok no. Nabi karuan wong pilihane pangeran kok pikir. Kowe lho kowe maksudnya. Normal itu orang bersuara. Aku setuju orang bersuara. Kok orang cukup apa? Kuotanya lo cara poin itu orang cukup. Orang cukup. Jajal kan bersuara alasan apa? Jajal sama Mustafa kamu sulah. Alasan apa jajal bersuara? Alasan apa? Orang iso. Orang iso. Pokoknya aku bersuara orang iso. Ya setuju. Nah nganggo berdasar ngamal mergo mbok hitung piye ora cukup lagi. Kos-kosan nyileh wae regane sakmono iki bumine pangeran to mbok kabeh. Ya wong-wong harus perapatan mbok nggo ngegen. Ke laut mbok nggo adus sik delok wong utuh-utuh. Ayo kurang apa nih kelakuan ning donya kurang. Ayo. Wah, kelakuan wis kowe. Ayo coba apik kuwi. Lagi seneng bojo men kelon ae. Lagi gudeng ngamuk. Cepet saya iki. Padahal wali-wali, mau wali itu dibojo boy. Sing lanang bukan. Iku tahu kuwatan jima itu puluhan tahun. Sing tok wali, sing tok wali. Kesing wedok wali, sing lanang wali. Lha iki cerita teng Islam boten-boten iki. Wong sing lanang roh nak bojone ganteng langsung Allahu Akbar. Sumpah terus salat syukur. Sing wedok roh bojone ganteng salat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tak arek yakin ra kan. Lagi rukun kelon, nah rukun tukaran, elek terus. Pas rukun yo lali pangeran terus kelon, pas tukaran yo lali pangeran. Besar bakat wali gitu. Sampai susu cocokan, dek aku mbek kowe rabi wis pirang tahun, terus 10 tahun. Tapi ora tau hubungan inti. Mergo sing sitok yo ora ngerti tak bojone ganteng kan iku terus salat syukur ning kamar sing lanang yo nanti esuk terus ngono nganti tahun. Kowe iso nglakoni ngono. Nek iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun jadi guru. Ono sing wis ngono. Terus sekarang juga aku tak pensiun jadi guru. Ayo ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel lagi. Wah ngono. Lho Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe iku ora. Kalau nanti diceritani bapak didawi Badullah. Solatnya Sayyid Ali Zainal ping 100 ora koyo kowe terus kepen niru 110 menit bar iku ora apa-apaan. Kan ana wong niru salate Umar tarawih 20 rakaat, tapi Umar nanti nisful lail kan seperang menit salat tarawih ning kene. Piro sih kena salat tarawih piro ning kene? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai nisful lail kira-kira 4 jam lah. Normal tarawih itu lane darani tarawih itu jam tarwihat istirahat. Engko tiap 4 rakaat saking suwene iku udah istirahat. Kowe ora perlu istirahat. Malah menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar pirsa, pengumumane tarawih kan jari imam niru Sayyidina. Cara Umar cek sugeng niru nanti. Ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa, yakin ora pirsa. Selama ini kampanye kita kan niru. Cara Sayyidina Umar pirsa iku muni apa? Gak persis. Tapi kok kowe protes, ya Umar, delok jumlahe. Dengan pinten tarawih 20 rakaat lan nggih sami. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau terima dibina mudin memang enggak. Tapi nak sekedar jumlahnya. Madepe nggih sami-sami kiblat. Salam ke ngalor pun banyak kesamaan. Jadi jelas ya, terus para wali ini kok orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu wa taala. Jari ahli sunnah jamaah itu nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil itu maknane barang sing seimbang. Ya tak barane adil. Muadalah bahasane adil itu maknane barang sing
seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen ku regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Sono widadarine wayu semua. Wis warga ono babone lho ngawur. Corono apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mbek kowe. Iku kira-kira regane piro? Rak miliaran. Iku kena gak mbok tuku mbek kelakuan sing trimo ngene. Lho coba. Swarga wis super mewah widadarine wayu. Terus ditakdir seneng kowe mbek pengira. Padahal mesti kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi di gantengno. Gantengno kowe tok wis biaya akeh. Mulane cari kanca kula, rada kurang ajar kanca kula. Jenengan ngertos Gus, kenapa Nabi ngwanteng-wanteng? Kenapa? Mergo Nabi mesti mlebu swarga. Dadi ngrubahe ra kakean. Tapi nak ngomong itu kan ora pati di swarga. Mulane mek pengiran digerelek. Mlebu swarga iku ya ngrubahe rada repot. Jadi cara kancaku itu kenapa nabi-nabi kok mereka mesti mlebu swarga. Jadi swarga itu seneng cocok kan maksudnya swarga mewah terus ketemu nabi wajahnya wis mewah. Jadi cara swarga itu kangen. Lek kowe kan swarga ora kangen. Wah lek melete ndak pinten bisa. Tapi mau berkah apa iso merubah. Tapi misalnya fair-fairan. Adil gak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek kere prestasinya pas-pasan. Adil gak? Nggak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga. Itu adil. Ayo, berdasar keadilan, kita layak gak manggon apartemen mewah diuni wong ayu tanpa bayar atau bayar tapi nganggo duit receh. Mungkin gak? Mungkin. Makanya cara ahli sunnah, jika kamu tidak masuk swarga, iku wis adile pengiran. Mesti Allah pakai sifat adilnya. Di mana-mana sing dituku kudu imbang ambek alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard buat tuku mbek 10 juta, kan gak pantas. Iku wis Alphard sembunyi wong wayu gelem. Masih ngelarang gelem itu kan bisa. Mulane adile pangeran dadekno kowe ora berhak mlebu swarga. Cuma alhamdulillah pangeran ora disifat adil tok, disifat fadl. Fadl itu tukang ngekeki, ora perhitungan, tukang ngekeki serapan-serapan dikeki. Dia milih di sifat fadl atau sifat adil. Pasalnya mbok pilih lah tetap pangeran disifat adil. Mbok entek oleh memilih tetap pangeran disifat adil. Ayo milih sifat apa adil apa fadl? Fadl apa adil? Ayo. Fadl. Jadi masih aku pilih lah. Kata mau di sifat ya fadl. Ayo milih di. Jadi aku wong alim. Jadi wong mulane akidah ahli sunnah dianggap akidah wong sing yantahi ila rutbatil ilm ila muntahal ilm. Jadi orang no akidah sebaik akidah ahli sunnah aja. Mereka luar biasa. Nah Mu'tazilah kan gak. Wong di swarga mergo ngamali. Lah saiki ku apa cukup amal kita butuh ku swarga. Lagi misalnya ke soleh mulai cilik nganti mati. Iku soleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kalau kowe mergawe cilik nganti tuwek, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup to ora? Ora cukup. Wah, malah ora pantes swarga dibangno amal iku gak pantes, pantese namung imbangannya fadhil Allah Subhanahu wa taala. Mulane paham iki dianggap paham terbaik. Mari jarane paham ahli sunnah Allah. Jadi sfera iswa fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil. Nah kalau suwon jenengan ning dunya sing seneng dilatih, sepuklah dilatih. Anggap ae kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut, nggih manggon ning bumine. Yo nabi ku nak nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Kuwi tok nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqunna walau bisyikki tamrah. Pesan neraka iku lawan. Sing penting kene dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niru sifate Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak.
Wa illa fa bi kalimatin thayyibah. Kalau ndak sementing nak omongan sing apik. Nak ora iso walu bitol koti wajin, sementing kene bumi iku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale rugen tak sile omah. Wis tak keimangan tak sile omah. Aku niliki pas ketok ceria, seneng kan yo seneng ketok matur nuwun. Wis rambu ajar merengut. Kriting merengut tambah elek. Jadi mulane aku seneng, mulane santai-santai teng mriki ngaji ra paham lah berokokan, kenalan, tukar-tukaran HP, wis seneng. Ya wis seneng, sementing ora gremeng. Ada bar ngaji terus nangis, wong ngajine ditampa pangeran ta ora nangis, seneng. Ora usah ngono, wis pokoke ning donya wis. Sepiye ku perintah pangeran kul bi fadillah bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Awadhu wa khairum mimma yasma. Jadi seneng itu perintah pangeran. Ya mau cara wong gak etis. Wis disilai omah gratis, mangan gratis, pas majikan meniliki, pas kowe ketok mereng itu sangat gak etis. Lah saiki bayangno kowe ditinggali Allah setiap saat. Mengremeng, suka kurang suka, bojo ayu kurang ayu. Syarat saya rabi ku wedok ora ayu aneh-aneh. Agar wedok ya sak aneh-aneh. Wah syukur Gusti kula neka, mergo nekae sah. Kenapa kok sah? Ya mergo sing kula nekahi. Wes ora usah bakat, tapi kula diselir Gusti. Lah anak misale bojo tak takok iki diselir apa gelem wong lanang. Aneh-aneh. Cukuman dalil-dalil wong wedok dijak ra gelem dilaknati. Kula wong elek iki susah ra karo. Susane anakmu. Ora apa-apa ngerti-ngerti elek kok. Ya mesti elek. Ayo sing lanang wae elek sing wedok ayu anake akeh elek. Mergo cara teori kok anak iku berdasar tingkat syahwate sing kumpul. Kan sing wedok ora pati syahwat. Sing lanang semangat. Ayo pasangan elek mbek ayu akeh anak itu dhewe. Elek. Nah elek karuan. Sing semangat dhewe tetep padha elek. Anakmu ora akhir dia coba kok ora koyo ibu gitu ora koyo nyoro. Nek rapi aja ayo mari konangan. Yo cukupan ya dalil koyo ngono. Akeh kan kiai sing dalil wong wedok dijak ra gelem dilaknat kok. Iku delok konteke apa? Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nah ra gelem dia maksa malah pemerkosaan saiki malah. Lha iku ngerti laporo berarti cara kula hakim mesti sing wedok ayu sing lanang elek. Lho nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarep maksa. Dadi nek kasus ngono. Rasa dipupuhi mesti sing wedok. Nah, Rohin hakim ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek. Wah ini ndak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nak sing wedok elek kok sing lanang maksa iku kudu hukum. Iku wong ra normal. Ambek wong elek gana sing ngene pune wong. Dadi cara kula hakime. Cara kula hakime wae wajib di penjara. Ambek wong elek wae gana sapa meneh. Tapi nak sing wedok wayu lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan ditolak. Ya setuju ngono sih. Oke hukum. Ya jelas ya. Jadi ini cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dimajikan api. Ora peduli negara yang sedang pacek. Kita juga gitu. Apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia carut marut. Kita ning dunia butuh happy saja. Karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia. Kita urip itu bergantung fadhole Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak terbatas. Paham ya? Nak kowe ngono berarti kaulane pangeran tenan. Lan jare Syakik Al-Balkhi iki de tuan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ra iso ceria berdasar jaminane zat sing Al-Ghaniyul Akbar. Iku zat sing semaha kaya. Kamane kula suwun Mas, kok urip nang dunya ku sing happy. Yo susah sak kadare pas jamu bojo, sing bebo susah. Mergo kowe nak mbok jamu ya guyu. Kete apa kok guyu tambah.
tambah nemen, tambah semangat. Ya nek kowe ditagih utang wong wis pantese susah. Tambah sinagih semangat. Bariku ya wis to wis. Mun kula terusno. Niki ngaji kita wali dora wali-wali lho matane. Masyhur sapa sing ora sakit Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Khatim Al-Asom iku ya wali. Iki bab cerita wali-wali. Iku kudune bar ngaji nasul libat dadi wali. Tapi kita ora ono perkembangan. Gurune do wali lah tak murid ora jelas. Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang enggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Kudune saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Mesti wali sing wis kapundhut itu kan belum mesti ada penggantinya. Kudune paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong soleh, mestinya kan jadi wali lebih gampang karena kompetitornya enggak banyak, enggak berat. Bisa kan ngadepi wali kok Syabul Qadir Jilani rada yang wah berat. Musa Imam Ghazali, Syabul Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesannya. Saya kan terima MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan. Ana wali sing nak digang pidato ora disangoni gremeng kan enteng lah. Jadi kudune dadi wali paling gampang saiki karena kompetitornya enggak banyak. Kalaupun ada kan soleh yo padha pas-pasane dadi. Jadi wis sekali sandure sithik nek langsung masuk. Tapi yo akeh zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum ing atase sira alaikum tetepono sira kabeh bi khamsi khisalin lan 5 pira-pira napa jenenge perilaku. Ilzamu hati kesen tetepono sira ing khamsa khisal. Fa'malu ha moko ngakoni sira ing khamsa khisal. Wa ada utaiki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib. Wa tarhibun nyenengno ngamal, tarhibun medekno ngamal. Maksudnya nyenengno ngamal saleh, medekno ngamal sing mboten saleh. Agama itu wa'idunana rohobau warwaka. Jadi hubungan kita dengan pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apian. Tapi kita yang di hubungan dengan pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita enggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau hubungannya kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita merasa seneng banget dengan Nabi. Seneng pol banget. Mergo kanjeng Nabi iku dus syafaat. Yaiku nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita itu isin banget hubungan dengan Nabi. Mereka Nabi sing syafa'ah ternyata kita macane selawat sakarepe dhewe jumlahnya enggak banyak. Gamane sorong Jawa sungkan napa? Hubungan kita mbek pangeran yang ngono nak delok Allah iku zat yang Maha Pemberi, Maha Ngasih, kita itu nyaman. Jika ya Allah nyaman, pancen Allah wati. Tapi kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita enggak imbang dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dimaksud apa? Wa yati'unana rohobau warwaka. Jadi wong apik, wong sing hubungane mbek pangeran kadang ya seneng banget jenenge rohoban, kadang warwaka, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kitab apa? At-Targhib wa Tarhib. Ada sisi yang kita sumeteng etokno senenge ning pangeran, muga Allah udah sing apian. Ada sisi di mana kita ini sungkan mbek pangeran. Mane wali-wali kadang dungo terus muga pangeran apian. Kadang nanti suwi gak tau dungo, mergo sisin. Wong dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk meneh. Dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk terus isin. Lah kowe iku ya ora duwe isin blas njaluk. Dadi makommu separo. Separo ora iso dadi wali kan koyo manuk kok mau nganggo apa? Suwi sitok iku ora iso terbang. Lah kowe separo, angger saleh separo. Sing khusuk amen tarhib kok terus kowe pangeran. Nanti pangeran bangunnya aku polisi kok deni ngono kira-kira. Polisi sing jaga STNK niku maksudnya. Sing urusan tilang. Mbok kan mesti wedi. Ngono kula ate nabrak gara-gara ngoten. Dene ora gawe STNK ketemu polisi muter balik langsung nabrak. Ngono terlalu. Padahal polisi yo muni lantok kan yo gampang aja. Dibate ditipu. Odo wong santri yo kadang kuwajo. Oleh wedi kiai ku lumayan wedi pangeran. Santri jajal. Santri subuh-subuh, kurung kaya ala sholat, ya pangeran untuk sholat santai. Jajal kiai ini sing derem. Kadang-kadang repot jeneng dunya. Lah nek iku boleh-boleh sirik ayo repot. Jajal wong lewat di pelaturan, wong lewat di polisi. Mane dadi anekdot. Ana polisi jaga ning rambu-rambu, ana wong melanggar. Tahu nggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di situ. Enteng
Tahu nggak kalau ada Rabu pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di sini. Berarti di pelaturan atau di polisi. Santri yang ngomong. Kau ngerti nak subuh, ngerti nak dosa. Ngerti. Kok tenang wae? Lah kok ngerti konten jenengan. Ada repot. Oh kiai polisi terus atasan itu menakutkan. Nggak jajal kowe wedi teko terlambat itu wedi pangeran tau di atasan.